Bapak Kapolsek ing Kecamatan Panekan, Bapak Dan Ramil, ya wonten ing Panekan ugi para pepunden sepuh ingkang mapan wonten Jabung lan ugi pepunden-pepunden kula inggih niku para Demang sekecamatan Panekan. Weh ngono ya Mbak. Kene iki nyengkuyung nduk. Kabupaten Magetan ki tolak ukure ya ing Kecamatan Panekan. Weh ngono Mbak. Najan papan penae kuwi mau ana ereng-ereng Gunung Lawu ning sayoke para kadang Demang ora kaya dene ya kuwi mau Demang ing Kecamatan Panekan nduk. Ngono Mbak. Nan saling sapa saling bantu. Weh ngono ya Mbak. Yen mumet ya mumet bareng. Mumet bareng piye? Lah piye iki dana desa dipuangkas ora umum lho. Ngono iki perangkat iki mumet ora umum. Weh ngono. Tenan lho. Apa neh kon nyepaki lahan ditomboke pira diitung pun pinten Mbah? 17 juta. Nguruk ngono mbane. Iya. Ning ya ora apa-apa, ning besok iso nikmati hasilin nduk. Wo ngono. Iya kari sendika dawuh ngono bae. Weh ngono ya Mak iya. Ngono Mak. Ning wis lumadi. Wis siap siaga. Oh dasari ya pinggir dalan. Weh ngono. Besok kabeh dipusatke ya kuwi mau pembelanjaan tentang masyarakat tani. Kuwi apa butuhe iki bakal dicukupi. Ya mau ana koperasi merah putih. Weh ngono. Jadi nyuwun pangapunten yen to napa tahun-tahun iki pembangunan kok rada sudo ampun nyalahke kalian Mbah Lurah kalih perangkate. Mergo dana desa iki pancen dipuangkas tenan. Karek 30%. Ngoten. Mula Mbah Lurah niku petok kula niku babele nyekeli sirah. Waduh tombok karo iki ora duwe apa-apa iki. Malah kok tambahin neh iki piye? Disuda lho anu danane wayangan. Kula nggih Mbah aku yo. Ngono aku nek karo Mbah Lurah iki wis manut wae ya. Matur sembah nuwun. Titi kalenggan sowan ngabiyantara mring ngarsane para punden, para pini sepuh lho. Weh ngono lakone dipaket disuwun karo Mbah Lurah. Enten lho Mas sing masyarakat tani niku gen ayem adil makmur, gen gemah ripah tandurane gen saya ngrembaka kono enten pelakon. Wonten Pandhawa tani aku ya ngono. Wah, cocok. Wah, cocok. Cocok. Bayam. Nggih, muga-muga kanthi wontenipun lampahan menika wau saged mbeta kemakmuran sedaya masyarakat wonten ing Desa Jabung. Allahumma amin. Ingkang tetanduran, ingkang tetanen mugi tansah berkah anugerah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Sing diutang ndang muga-muga iso lunas. Allahumma amin. Sing mau amin banter dhewe to. Iya, ngono. Titi kalenggan sowan ngabiyantara Widyawati 1 2 3 4 5. Ya, elok. Elok, Nduk. Ya. Oh, bar nang kene awake dhewe mayang ana suku Samin. Suku Samin. Ana suku Samin. Ya ana ing Jepang Margomulya. Margomulya. Ana Dalem Agung Mbah Harjo Kardi. Nggih, suku Samin iki ana Nduk Bojonegoro kuwi ana suku Samin. Bojonegoro Blora kuwi ana. Kowe Klopo Dhuwur nak kono nak daerah Jawa Timur ya kuwi mau Margomulya. Ya ramu ya. Sap. Ya ramu ya. Sap. Eka Jaya Sound System. Oke, Hayati kondang kalau kok ya piyayine ya kuwi mau juara pesinden